Nah, kosek yo aku kuwi yo isane yo mung maca Quran nek arep pidato kok kowe ora iso. Ngoten kali kula ngoten niku. Terus kula sanjang. Napa nang rene kula ajeng nyuwun kopi. Ya kosek ya aku tak ngrampungke lek terus Quran, mengko bareng kok tak gawe kopi. Dirampungke sik kula ya nunggoni. Ha lek maca niku ajan teko ora apik-apik apa. Ya tak tunggoni wae karo udut, wah urung ngopi wis udut. Wis basan pun Shadaqallahul Adzim terus donga. Lek donga kuwi lirih wong ngoten kula. Lirih banget terus tutup wis gokok kene rasa minggat tak gaweke kopi. Niki bae kula mriki niki. Niki pengalaman pribadi kula, naminipun Mbah Dardak Putri. Iki umpama krungu serik ya luweh kok. Iku wong tuwa